Angge sedina ning update posting iki lho. Masalah itu iki bareng radiator sing iki lho bro, iki lho. Iki potel ae sange. Sange opo iki? Sange rusak lho, Bos. Wis. Wayahe wis piye iki? Radiator nek nang jerone iki. Iki jenenge kipas lho, pompa kipas lho. Di jero iki nek jenenge aku lali cuma pompa kipas air radiator kuwi antarane keramik karo anu lho bro. Kuwi longgar dadi kendalane malih teko kene barang dibocore kuwi. Terus tak gawe pak. Terus konane bongkar sing kon magnete juga bro. Wis piye. Bar bongkar kuwi terus bongkar neh sing nggon anu ki antarane kipas air radiator kuwi antara anu ki enek koyo keramik lho bro. Nah, kuwi iki longgar wis karo nang timbul lebu ning kono kuwi masalah kuwi barang bro wis jan. Terus nggih pak ya gue pak karet lho bro. Karet buan ngono ceritane iki jero iki pak karet buan. Jan ngene. Ya tak go nyang bengkel jane bro wis ora durung cair-cair gitu sepiye iki. Ya wis dibuang dhewe ngene bro. Ngene iki. Sisane ngene bro untuk teknisi ya. Iki teknisi karbitan ngene iki. Piye to? Ya wis alhamdulillah bro wis kerja keras ya mbuh ngene iki. Ya wis alhamdulillah wis. Nah, iki normal banyune ya iki wis. Iki biasane mung atas terus ini terus beratas. Tapi alhamdulillah wis mari.